Lukiting Pujiasto Inaryo salam ing pambuka atur giaran angaturi pambagya wilujeng dumateng para kadang Sutrisno sugeng dalu so sugeng panggihan kalian keluarga ageng sandiwara ketoprak cahya mudi ingkang mijil saking dusun Bakaran Kulon ingkang dipun sesepuh dening Raka Mas Jojok Sutrisno. Para kadang Sutrisno sedaya sasampunipun panjenengan dipun pasugata gending uyon-uyon sawetawis saha jukit gambyong Paryanom ingkang ngatindakaken dening Seniwati Ayu Cahyamudi. Ing dalu punika Ketoprak Cahyamudha badhe beber cariyos minangkani pamundhutan saking bapak ingkang kagungan gati. Bilih ing dalu punika kedah beber lampahan serial Wijaya Ratu Dawah Perangan Ronggo Janur Leno. Cariyos ing dalu punika Wijaya Ratu Dawah Perangan Ronggo Janur Leno. Cariyos menika dipunake dening Dewan Sutradara utawi Dewan Dalang Raka Mas Tejo Gawa Giyanto. Sesepuh pengrawit ing dalu punika kaasta dening Bapa Sulasti. Ewondene pangriptanipun gending dipun asta dening Bapak Subayi Wiraswara kaasta dening Bapak Jatin Raharjo. Binarung suwantenipun Ibu Bara Buka utawi pesinden ing dalu punika kaasta dening Ibu Ponirah. Pangeprak kaasta dening Bapak Legiman ewa dening Pranata Pakliran saha panggung katindakaken dening Raka Mas Jatmika, Raka Mas Janadi saha Raka Mas Ipin Baskara. Teknik dekorasi lampu utawi lighting ing dalu punika kaasta dening Cak Lopez Sakonco. Para kadang Sutrisno Budaya Ketoprak Cahyamudha ing dalu punika makarya sesarengan kalian Anggi Audio Rental Sound System saha makarya sarengan video syuting Al Robiah Production yang mijil saking dusun Jati Kebo Pucak Wangi. Salajipun ngancik wonten paraga-paraga ingkang ayahi dapokan wonten ing dalu punika. Gedrik sepisan nggambaraken wonten ing padepokan Gunung Bromo. Kidang wulung dipun gesangake dening Raka Mas Bagus Mahindra. Ayu Naruti katindakaken dening Mbak Wiwi Sagita ewondene Kuda Sempani dipun gesangake dening Raka Mas Tejo Gawa Giyanto. Ngancik wonten ing pesanggrahan Raden Wijaya dalu punika kaasta dening Raka Mas Yudi Pratama. Lawe dipun gesangake dening Bapak Jamin Asmoro. Ken Soro dipun gesangake dening Raka Mas Bambang Asmoro.
ewondene nambi dipun gesangaken dening Raka Mas Ariyanto. Salajengipun nggambaraken wonten ing Gunung Kipas Senopati Rangga Janur ing dalu punika dipun gesangaken dening Bapak Warsita Hadi. Ewondene garwa pawukir dipun gesangaken dening Mbak Ayu Niken Jamini. Salajengipun ngancik wonten ing Kraton Kediri Sang Prabu Jayakatwang dipun gesangaken dening Bapa Sokran. Gayatri ing dalu punika dipun gesangaken dening Mbak Cinta Lorenza. Pangeran Ardaraja dipun gesangaken dening Raka Mas Wawan Setiawan. Patih Kebo Mundaran dipun gesangaken dening Bapak Purnomo Siti. Ewondene Segara Winotan dipun gesangaken dening Raka Mas Sarjiyanto. Ngancik adikan salajengipun nggih menika sendang dolanan emban para rawuh. Dipun gesangaken dening Mbak Ayu Enes Surasmi, Soga Piantu Mbak Dwi Soga Piantu Seniwati Ayu Cahyo Mudo. Mertaraga dipun gesangaken dening Mbak Asih Wijayanti. Pak Romo dipun gesangaken dening Pak Herianto. Ewondene bojo dipun gesangaken dening Ibu Wara Suya. Ngancik tengah-tengahipun ratri adikan salajengipun nggih menika repat utawi dagelan minangka panglipur manah ndika sami. Dalu menika kasta dening Cak Blotong, Cak Tengil saha Cak Blondo. Resi Bantaran dalu menika dipun gesangaken dening Bapa Bondan Suwasi. Para kadang Sutrisno Widoyo mekaten wau nggawe dapukan wonten ing dalu punika minangka panutupe ngatur ngesti budaya kinarya luhure nusa lan bangsa. Cahya muda sekali jaya tetep jaya sak lami-laminipun. Monggo sami ndedonga mugi-mugi Bapak ingkang kagungan gati sasampunipun nanggap ana prak cahya muda mbakaran kulon dipun paringi seger kewarasan, panjang umur, rezekinipun lancar. Ugi dumateng warga dusun Kebon Turi sedaya kula dongaaken seger kewarasan kabeh, panjang umur sedaya. Amin Allahumma amin.